Bismillahirrahmanirrahim. Ridhoillahi ta'ala bi syafa'ati nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syafa'atil Qur'an wa bihaqqil Qur'an. Wa bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bihaqqi ahli sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa bihaqqi jami'il anbiya wal mursalin wal malaikati wal muqarrabin wa bihaqqi sayyidina Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israil. Abi karomati sultan aulia sayyidina syahdul qadir jilani radiyallahu anhu wa sayyidi syahbul asana sadili wa sayyid muhammad haqin nazili wa sayyid ma'amil wa sayyidi wabi karomati imami masabi arba'ah wa imami kirati sabah wabi karomati jami'i waliyin wa waliyatin wa aulia ya hazal yaman wa ghusi hazal yaman wa kudbi hazal yaman wabi karomati wa barakati mu'alif ya hazal kitab wa bi karamati wa barakati jami'i masyayikhina radhiyallahu anhum wa nafa'na bihim wa bi barakati ulumihim wa asrarihim al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim شراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا يا شعيب صلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا ما يعبد آباؤنا الآية بسم الله الرحمن الرحيم قالوا Qalu jawab sapa kaum lahu ing Nabi Syu'aib ihtiza'an haling geguyu ya Syu'aib hai Nabi Syu'aib as-shalawatu ka ana to salat ira tak muruka perintah panjenengan pitakli finyo kelawan merdi-merdi enat ruka tegese tinggal ingsun enat ruai anat ruka yentoh tinggal ingsun maeng barang maeng barang yak butu kang nyembah ingsun kang nyembah sopo aba una bapak-bapak ingsun. Jadi kaum Nabi Syu'aib niku padha matur karo Nabi Syu'aib, ya Syu'aib, nah aku ki mau kon salat, berarti aku kudu ninggal sesembahane bapak-bapakku minal asnam saking pira-pira berhala. Aunatruka utawa tinggal ingsun annaf ala yen to agawe ingsun fi amwalina ing dalem pondok ingsun. Manasya'u ing barang kang ngarepake ingsun. Dadi kaum Nabi Syu'aib niku padha takon karo Nabi Syu'aib matur Nabi Syu'aib, nek aku kok kon salat, berarti aku kudu ninggal sembah sesembahanku sing biyen. Sing biyen wis disembah karo bapak-bapakku. Utawa nek ora ngono apa aku agawe kelawan bondoku, maksudnya al makna hadza amrun batilun. Yo maknane iku perkara ba iku batilun kang batil layat u kang ora ngajak ilaihi maring perkara sapa dain wong kang ngajak bi khairin kelawan bagus. Dadi ngajake niku innaka la antal halimur rasyid. Innaka sedune sira la anta yekti utawi sira iku al halim ya kang aris ar rasyid kang pinter. Kalu ngucap sapa kaum dalika ing mengkono istihzaan kelawan geguyu.
Dadi kaum Nabi Syuaib niku diunekke ngoten malah ngeguyu. Innaka la antal halimur rasyid. Qala ngendika sapa Nabi Syuaib ya qaumi hai kaum ingsun. Araaitum ana toh ningali sira. Ing kuntu lamun ana sapa sira ala bayinatin ing atase pertanda. Utawa bayinatin niku kapertelan, sesuatu yang terlihat nyata niku bayinah. Mula teng mriki menak ana sing maknane kapertelan. Dadi kapertelan utawa pertanda, dadi sesuatu yang terlihat nyata. Araaitum ana toh ningali sapa sira an ing kunta. Lamun ana sapa sira ala bayinatin ing atase kapertelan. Mirrobi saking pangeran ingsun warozakoni lan ngeparing rizki sapa pangeran ing ingsun. Minhu saking pangeran rizkon ya kelawan rizki hasanan kang bagus. Rizkon hasanan halalan iku rizki kang halal. Afa usubu ana ta mongko nyrupani ingsun ing rizki bil haramin kelawan haraminal bahsin ya saking nyuda takran. Watat vivinan mengkono nyudo, mengkono nyudo takfif ya tegese nyudo timbangan, teraju. Jadi takfif niku timbangan, utawa nak ngarani teraju. Teraju niku bangsa bahasa aluse timbangan niku jenenge teraju. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Wa ma uridu lan ora ngarepake sapa ingsun an ukhalifakum ing yen to nyulayani ingsun kum ing sira kabeh. Wa adhabaran lunga ingsun ilama maring barang anhaakum kang nyegah ingsun ing sira kabeh anhu saking ma. Wa artaki bahu mongko nyusun-nyusun ingsun hu ing ma. In utawi lafal ini kuma bimakna ma'e in uridu. Orang ngarepake ingsun ilal islah angin gawe bagus. Lakum maring sira kabeh bil adli kelawan adil. Mas tatok tu maing barang istatok tukang kuoso ingsun. Wama taufiki lan orano pitulung ing ingsun. Eku droti tegesio kuoso ingsun ala jalika ingatase mengkono-mengkono ngajak. Wagheri lan liyane minat taatin sangking piro-piro taat illa billah angin kejobo kelawan pitulunge Allah. Jadi Nabi Syuaib niku nggih namung duwe kewajiban ngajak. Jadi orang duwe kewajiban maksa mboten. Pokoke ngajak gelem yo karepmu, ora gelem yo wis. Sebab kewajibane ngaji niku kewajibane Nabi niku tabligh menyampaikan. Dene manut yo alhamdulillah, ora manut ya mbuh kono ae kudrati ala zalika wa ghairihi minan ta'ah. Lah kabeh iku mau ora iso langsung nilungi kecuali illa billah angin kejawa pitulungane Gusti Allah alaihi ngatasi Allah. Alaihi ngatasi Allah tawakal tu pasrah ingsun eku mandel ingsun wa ilaihi lan maring Allah unibu bali ingsun e arjiu unibu bimakna arjiu bali ingsun. Waya komi lan hei kaum ingsun la yajri. Ya komi hei kaum ingsun la yajri. La yajri manakum. Aja nyaturake ing sira kabeh tegese ayak sibanakum ay sikoki apa sulaya ningsun ai khilafi tegesi sulaya ningsun ai fa'ilun iku fa'il yajrima ai fa'ilun iku dadi fa'il lafal yajrima wa dhamir lan dhamir iku maf'ulun maf'ul awalun kang awal wasanilan utai maf'ul kang kapindo
Dadi kaume Nabi Syuaib iku aku iki mung nekake tok, kowe iki ora sah cakuran nak cara kene iki ora sah mbantah. Aya qomi la yajrimannakum aisyqaqi. Ayu sibakum ing yen tong nani kum ing sira kabeh. Dadi wis ora sah kakang ngomong wong aku ki yo mung nekake sangka Gusti Allah dene manut yo karepmu ora manut yo wis lan ngoten. Wong saiki nggih ngoten. Wong saiki malah pinter-pinter. Emis luma umpamane barang asoba kang nani kauman ing kaum asoba. Masoba barang asoba kang nani kaum munuhin ing kaum Nabi Nuh kaum Hud utawa kaum Nabi Hud kaum Saleh utawa kaum Nabi Saleh minal adzabi saking siksa. Dadi Nabi Syuaib ya mung ngoten niku wau. Mung ngandhake aku ki ya mung ngajak-ajak marang awakmu. Wis kowe iki ora usah kakan wicara, ngerti ya? Aja sampai kowe iki kaya umpamane kaum Nabi Nuh ki mbiyen piye? Kaum Nabi Hud ki ya piye? Kaum Nabi Saleh ki ya piye? Kabeh niku dikai azab karo Gusti Allah sebab leh ora gelem taat marang Gusti Allah. Wa ma qaumulutin lan ora ana utawi kaum Nabi Lut. E manaziluhum ya tegese omahe kaum Nabi Lut ae mau au zamanu halakihim. Utawi ae zamanun au zamanun utawi rusake kaum Nabi Lut. Mingkum ya saking sira kabeh bibaki den ya kelawan adoh fakta biru. Mongko gelem ngalap ibarat sapa sira kabeh. Dadi kaum Nabi Syuaib dileke karo Nabi Syuaib kuwi elenga. Ngerti yo critane kaum Nabi Lut. Kaum Nabi Lut niku napa kok dirusak? Sebab kaum Nabi Lut iku do ora gelem taat marang Gusti Allah. Bibaidin tegese napa? Yaiku adoh nyang Gusti Allah. Fastaghfiru mongko nyuwun ngapura sapa sira kabeh robakum ing pangeranira kabeh. Sumatubu mongko nuli tobat sapa sira kabeh ilahi maring Gusti Allah. Inna Rabbi setune pangeran ingsun iku rahimun kang asih bil mukminina ing wong mukmin kabeh. Wadu dun kang banget asihe ay muhibbun lahum tegese kang asih lahum ing wong mukmin. Dadi Allah niku nggih wong mukmin nek kowe gelem tobat berarti iman. Kowe nek iman, Allah niku luwih demen karo wong sing iman. Maknane ngoten. Ay wadudun muhibbun. Ay wadud yo kang banget asihe. Ay muhibbun tegese kang asih lahum ing wong mukmin. Berarti nek wong iku wis tobat berarti dheweke iman. Nek dheweke wis iman marang Allah, Allah iku luweh demen karo wong sing iman. Dadi wadud niku maknane seneng banget, ngoten. Alu mongko ngucap sapa lu ngucap sapa kaum. Izanan ya krana aweh weruh. Pikil latil mubalat ya kelawan sithike mengkono mubalah. Ya Syuaib, hei Syuaib. Manafakohu ora ana kang ngerti ingsun nafkohu bimakna nafhamu. Ya Syuaibu, hei Syuaib. Manafakohu ora paham ingsun nafhamu tegese ora paham ingsun kasiron ing akeh-akeh. Mimah saking barang yakul nu kang ucap wa inalan setune ingsun lanaroka iku yekti ningali ingsun ing sira pina ing dalem ingsun dhaifan ing wong kang apes dalilan ya wong kang asor. Wis nabi-nabi awet jaman biyen wis ngoten niku. Nabi Syuaib ki dunekke ngoten. Aku ki weruh bendina weruh awakmu Syuaib. Kowe iki sapa? Wa inna lanaraka aku setune weruh fina aidho ifan wis iki wong sing apes wong sekeng wong ino kok ngejak-ngejak aku ngoten walaula rohtuka lan lamun
lan lamun ora mengkono ana ponto ira ai asiratuka tegese ya perkumpulan ira larojakna mongko yekti larojamna mongko yekti balang utawa balangi sapa ingsun ka ing sira bil ijarati kelawan watu. Dadi walau teng mriki walaula rohtuka nan lamun ora ana golongan ira dadi kowe iki melu golongan apa duwe kumpulan apa ngoten wis diandhake ngoten grupmu ki sapa ngoten wong kowe iki wong ina ngejak-ngejak aku lara-lara jamnaka kowe tak gandemi watu wa ma antalan ora ana utawi sira alaina ing atase ingsun iku bi azizin yo kelawan menang ae karimin maknane mulya anir rajmi yo saking den balangi watu wa inna ma roh tukang ing pestine utawi wa inna ma roh tukang ing pestine utawi mengkono golongan ehum utawi pantan iku mau aizatan yo tegese kang mulya Eko lang ndika sapa Nabi Su'aib ya Su'aib arohtun arohti ya Su'aib ya kolang ndika sapa kolang ndika sapa Su'aib ya kami he kaum ingsun arohti ana toh arohti ana toh ponto ningsun ya utawi golongan ingsun a'azzu iku luweh mulya alaikum ing atase sira minallah saking Allah. Jadi kaumnya Nabi Su'aib niku merasa lebih mulia karena mempunyai perkumpulan-perkumpulan yang hebat, perkumpulan-perkumpulane wong sugih-sugih, perkumpulane wong sing mulya-mulya, kumpulane wong sing pinter-pinter. Mula Nabi Su'aib niku dene kumpulanmu ki apa kowe ki melu tak cara kene jake jamelu jamaah apa? Kowe duwe perkumpulan apa? Kok wani ngajak-ngajak aku kowe kok kon salat nyembah nyang Gusti Allah ninggalke sesembahane para bapak-bapak kumbien ngoten. Fatat ruku mongko tinggalo sapa sira kabeh kotli ing mateni ingsun li ajlihim krana arai golongan walatah fadu lan aja ngreksa sira kabeh ni ing ingsun lillahi krana Allah. Wa taqaltumu lan ngalap sapa sira kabeh ing Allah ayilah tegese ing Allah. Waro akum ing buliro kabeh zihriya tegese ing den anggurake manbuzan maknane zihriya iku manbuzan tegese manbuzan khalfa zuhurikum manbuzan khalfa zuhurikum la turaqibunahu manbuzan kholfa Adhriya maknane den ungkuri mahbudan ya tegese buang apa binuang utawa den nak cara kene mlengos kholfa dhuhurikum ya ana ing mburiya kabeh layura kang ora ningali tegese ya kang ora nginjen-nginjen layura niku maknane ora ningali latur ora ningali ayura kibunahu tegese ya ora ningali sira kabeh ing Allah dadi ora iso wong iki ora iso weruh Gusti Allah Inna Rabbi setune pangeran ingsun bimayo ing barang tak maluna kang lakoni sapa sira kabeh iku muhitun limputi ilman tegese ya ilmune fayujasiku mongko males Allah kum ing sira kabeh waya qomihe kaum ingsun ikmalu padha nglakonana sapa sira kabeh waya kami lan he kaum ingsun ikmalu padha nglakonana sapa sira kabeh alamakan atikum ing atase panggonan ira kabeh halatikum tegese tingkah ira kabeh
Ini setune ingsun iku amilun lakoni ala halati ingatasi tingkah ingsun. Saufa ta'lamun besok bakal weruh sapa sira kabeh man ing wong. Ela falman iku mausulatun yaiku man mausul maf'ulun iku maf'ul. Maf'ulul ilmi dadi maf'ule lafal ilmi. Saufa ta'lamun besok bakal weruh sapa sira kabeh man ing wong yakti kang teko ing wong. Apa azabun siksa ayujzihi kang ngenani utawa kang ngenaake waman lan ing wong wa ya wong kadzibun kang goro wartakibu lan maknane ngentenano sapa sira kabeh intaziru maknane ngentenano sapa sira kabeh akibata amrikum ya ing pungkasane penggawe ira kabeh. Kowe nek ora percaya, ora gelem nyembah nyang Gusti Allah, ora gelem iman nyang Gusti Allah, ya sentenano wae azabe Gusti Allah. Ini setune ingsun iku ma'akum sartane sira kabeh iku raqibun ya wong kang ngerti. Tegese raqibun bi makna mung tadirun yaiku wong kang ngenti-ngenti utawa menunggu. Walamma ja'alan tatkalane teko apa amruna ya perintah ingsun bi ihlakihim ya kelawan ngrusak kufar. Najaina mongko nyelametake ingsun Allah Shu'aib ing Nabi Shu'aib. Wallazina lan wong akeh amanu kang padha ngimanake sapa allazina ma'ahu sartane Nabi Shu'aib bi rahmatin ya kelawan rahmat minna saking ingsun. Wa akhadat lan ngalap sapa allazina wong akeh dolamu kang padha nganyaya as-shaihata ya ing mengkono shaihah. Shaihah niku maknane penjerit ubihim utawa perkara kang ngagetake. Shaihata aisoha tegese kang ngagetake bihim ing wong Jibril mau sapa Jibril malaikat Jibril. Fa asbahu mongko dadi sapa wong kang dolim mau widyarihim ing dalem omae alladzina dolamu jasimina iku padha merkungkung kabeh dadi ning jero omah do dibruke karo malaikat Jibril mati mekungkung. Jasimin niku maknane mati merkungkung sebab wis ra usah obah kepepet omah dadi omae do ambruk kabeh. Ebarikina tegese padha sedeku ala rukubin ing atase dengkule mayyitin hale padha mati. Ka'alam yaghnau fiha ala bu'dallim alima'al. Ala bu'dan limadiyana kama ba'idat samud. Fa'asbahu ka'al-ka'an utai lafal ka'an. Ka'an utai lafal ka'an e mukhafah fatunikum mukhafah poh e'il maknane ka'an e ka'an nahum. Ka'al lam yagno. Kaya-kaya iku ora bisa nolak. Kaya-kaya ora bisa nolak ayyukimu maknane padha ngadeg fiha ing dalem desa. Ala eling-eling budan kelawan adoh limadiyana keduwe wong Madian. Kama baidat kaya adohe kekau kama baidat samudu kaya adohe kaum samud. Dadi wong biyen-biyen iki wong angel-angel mung daerah daratan sekitar Mekah sak sekitare mriko. Angel-angel dikandani nek wong Jawa kan gampang-gampang mulo ora ana nabi ning tanah Jawa. Sebab wong Jawa dikandani do manut. Ya rada percuma nek ngandani wong Jawa wong ya ora percuma mawon, cuma kan saking gampange nek wong Jawa. Nah wong Jawa itu setiap ada kebenaran itu akeh manute, wah apik dinut niku wong
rata-rata wong Jawa ngoten. Nek wong mriku mboten kudu melihat bukti otentiknya. Awit jaman biyen nabi-nabi jaman biyen ih ngoten niku. Wong wis dikeki cetha-cetha wis jare njaluk adab, njaluk siksa, dikeki siksa nggih ora percaya. Alah ini kan kejadian alam. Lah ngoten niku. Wujudnya Gusti Allah endi tapi cek ngeyel, Gusti Allah endi ngoten iki cek ngeyel. Walaqad arsalna Musa walaqad arsalna lan demi yakti teman-teman ngutus ingsun Allah Musa ing Nabi Musa bi ayatina kelawan pira-pira ayat ingsun wa sultanen lan pira-pira lan wa sultanen lan pertanda mubinin kang pertelo. Jadi sultan teng mriki bi makna pertanda. Pertanda mubinin kang pertelo. Jadi suatu pertanda yang nyata. Jadi sultanin mubinin maknane ku suatu pertanda yang nyata. Ai burhanin maknane ya pertanda bayinin ya kang pertelo dohirin kang cetha. Dohirin niku kang cetha, kang ketok secara lahir. Ila fir'aine maring Fir'aun wa malaihi lan bolo-bolone Fir'aun fattaba'u mongko manuta sapa fattaba'u fattaba'u mongko manut sapa punggawa-punggawane Fir'aun kabeh amro Fir'aun ing perintahe raja Fir'aun wa ma amrulan ora ana apa wama amrulan ora ma amrulan ora ana apa perkara Fir'auna fir perkarane Fir'aun birasid iku kelawan bener aisyadidin tegese bener yakutu yakutu bimakna yatakok yatakot yatakot damu ayak dumu tegese dingin sapa Fir'aun dingin ya takot damu niku maksate dhisik apa kamu ya kamu Fir'aun ya mal kiamah ing dina kiamat fayat tapi mongko ngetut mbureni fayat tapi una mongko ngetut mbureni u ing kaume Fir'aun kamata bau kaya barang kang anut fi dunya ing dalem dunya fa aurada mongko nekah fa'aurofa'aurodahum mongko nekake Fir'aun hum ing kaum e'at kholahum tegesing lebu ake Fir'aun hum ing kaum an-naro ing neraka dadi Fir'aun sak bolo-bolone sesuk ning akhirat dilebokke ning neraka wabi salwirdu lansa ala-ala ning gun tekane iku al-maurud yukang din teka ake iya utawi mengkono al-maurud iku neraka wa'ud bi'ulan den tekan lan wa'ud bi'ulan den tutake kaum fi hadihi ing dalem iki-iki ayi dunya tegese ing iki-iki dunya laknatan ing laknat wa yaumal kiamati lan ing dina kiamat wa yaumal kiamati lan ing dina kiamat elaknatan ya maknane laknat bi sarifda yusa ala-alane tulungan ay al-aun yaiku pertolongan al-marfud yukang den tulungi rifduhum utawi tulungane kaum rifdun yutulunaku rifduhum yutulungane kaum iku dalik yautai sak temen sak iku olo-olone temen maksudnya pripun al-aunu ya utawi pertolongane al-maurud kang den tulungi rifduhum utawi nulungi kaum iku sak ala-alane temen dadi nulungi wong sing elek niku ya alane ya termasuk wong sing elek temen ngoten aidzalikal mazkur utawi mengkono kang den tutur iku mubtada'un wal khabar amin ambail quraya saking mengkono critane desa iku naku suhu yo nyeritakake ingsun hum ing cerita mau alaika ing ngatasé sira ya Muhammad
Jadi ini Nabi Muhammad niku diceritani kali Gusti Allah lewat wahyu Al-Qur'an ya lewat malaikat Jibril kaya ngono kuwi ceritane ngoten. Ewa min halan saking desa Ayil Qura tegese ya desa ka imun ya kang ngadeg halaka rusak ahluhu apa ahline desa dunahu ya ora desane au minha iku ya setengah saking desa iku hasisun kang rusak. Halaka maknane rusak li ahlihi ya ing ahline ya ana desaku sing dirusak wonge tok tapi bangunane cek utuh ya ana. Wala asara mengko ora ana labete lahum kedue rusake mau kazarin kaya dene gogo almahsudin ya kang den niti-niti utawa bil maha bil manajili ya kelawan pira-pira ani-ani. Wa ma dzalamnahum lan orang wa ma dzalamnu lan orang aniaya ingsun hum ing ahli desa bi ihlakihim yo kelawan mengkono ngrusake ahli desa bi ghairi dzambin ora kelawan dosa. Dadi Gusti Allah iku ora bakal ngrusak ning kono di suatu tempat ning ngene desa kono bi ihlakihim kecuali napa bihori dzambin berarti nek desane rusak niku sebab dosane ahli desa niku wae. Nek ahli desane niku akeh wong sing nglakoni maksiat sing akeh dosane nggih teng mriku nggih akeh napa akeh musibahe ngoten akeh bencanane ngoten wa ma dzalamnahum walakin dzalamu lan tetapine orang aniaya ing ahli desa anfusahum ing awake ahli desa bisirki kelawan syirik pama agnat mongko ora bisa nolak pama agnat maknane agnat niku ora bisa nolak edafaat maknane agnat bimakna dafaat ora bisa nolak anhum saking ahli desa alihatuhum sapa sesembahane ahli desa kabeh. Dadi wong ahli desa kono wektu niku do nyembah berhala. Mboso ana kerusakan berholane ora iso nolak bencana. Allati ta'au ya kang padha nyembah sapa ahli desa ya buduna maknane ya kang padha nyembah sapa ahli desa ing berhala ki mau. Mintunillahi saking sakliyane Allah. Ai gorihi ya tegese sakliyane Allah. Min syai'in saking suwiji-wiji lafal min iku zaidatun yaiku min zaidah min tambahan. Ai min syai'in yo saking suwiji-wiji lama ja'atat kalane teko apa amruna yo dawuh. Apa amru rabbika yaiku dawuhe pangeranira. Adzabun apa adzabu utawi siksane pangeran. Wa ma zatuhum lan ora nambahi hum ing ahli desa. Ora nambahi bi ibadatihim ya kelawan penyembahe kabeh laha ing berhala ghairu tasbibin ya ora liyane tuna tahsirin maknane tuna utawa rugi dadi tahbibin iku tuna wa kadzalika lan kaya mengkono misli dzalika umpamane mengkono nyembah berhala al ahdin ya mengkono paniksa. Ahdu rabbika ya tegese pengalape pangeran ira ida akhadha tatkalane nyiksa ida akhadhal qur'an tatkalane mengkono ida akhadhal qura ngoten ida akhadhal qura tatkalane nyiksa ing ahli desa. Dadi ahli desa niku ora bakal disiksa karo Gusti Allah ora bakal ketekanan balak. Nak wong iku mau manut marang Gusti Allah, berarti nak ning desa teng mriku kok ana balak, kok kakehan bencana, berarti ning desa teng mriku panggonan mriku wong akeh sing padha maksiat. Uritu ngarepake ahlu hayo sapa ahline desa. Wahya hale utawi desa iku dzalimatun yo nganiaya binzunubin yo kelawan pira-pira dosa. Jadi ahli desa niku wonge do dolim, do menganiaya diri sendiri,
dong lakoni dosa ae falatuni mongko ora ana kang bisa nyegah anhum saking ahli desa mumin ahdihi saking panyiksane Allah saeun apa suwi-wiji inna ahzahu ayr alimun syadid inna ahdahu setuhune ya panyiksane Allah iku alimun loro sadidun kang banget. Ruang riwayatake hung adis sapa asy-Syaikhani Imam Bukhari Muslim an Abi Musa Al-Asy'ari saking Abi Musa Al-Asy'ari kala ngendika sapa Abi Musa Al-Asy'ari kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha satune Gusti Allah iku layumli yakti layumli yakti ngenaake Allah lidzalimi ing wong kang dolim tegese ngenani utawa ngenaake hatta idza akhadha sehingga tatkala nyiksa sapa Allahum ing wong dolim lam yuflithu mongko ora bisa ngalangi hu ing wong dolim ora bisa ngalangi ing wong dolim summa qaraa mongko nuli maca sapa summa qaraa mongko nuli maca sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kadzalika lan lafal wa kadzalika ai ahdu rabbika ya ing lafal ahdu rabbika al ayah inna fi dzalika satune ing dalem mengkono-mengkono al mazkur kang den tutur iku minal qisas ya saking cerita la ayatan iku dadi ayat li ibrotan tegese ya yekti dadi tulodo dadi ibaroh gawe ngangen-ngangen liman kedue wong khofa kang wedi adzabal akhirata ing siksa akhirat zalika utai mengkono-mengkono dunya ayyaumul kiamah utawa ing dina kiamah dadi kena gawe tulodo ngangen-ngangen ngalap ibarat oh berarti nak wong ora manut marang dawuh Allah yo bakal nampa ora mung siksa akhirat tok ora mung siksa kubur tok tapi yo ning donya yo entuk siksa saking Allah Subhanahu wa taala ngoten. Dadi wong sing nglakoni dosa maksiat niku yo siksane ora mung ning akhirat tok mboten ning donya niku wis entuk. Ayamun tegesi yo dina yaumun dina majmuun kumpul lahu krana dunya lahu krana mengkono-mengkono dina wihi ing dalem dina iku an sapa anasu menungso wadzalika lan kaya mengkono yaumul masyhud yaiku dina kang nyekseni ayasatu tegesi nyekseni ing dina jamiul khalaiki sapa sekabehane makhluk. Dadi sesuk ning kono niku sekabehane makhluk niku nyekseni ayyasyadu jamiul khalaik wa manu akhiruhu lan orang ngakhirake ingsun hu ing dina illa li ajlil ma'dud angin maring menungso kang den wilang-wilang maksude den wilang-wilang liwaktin ing wektu maklumin kang kinaweruan indallahi mungguhe Gusti Allah. Dadi kabeh niku ana wektune nunggu wektu wala nu akhiruhu illa li ajlil ma'dud. Dadi Allah niku ora ngakhirake ing dina kecuali dina niku memang wis den wilang-wilang cara wis diitung kalih Gusti Allah. Iki wayahe kiamat, iki wayahe mati, iki wayahe tangi saka kubur sak piturute. Liwaktin maklumin ya wektu kang wis den kinaweruan indallah munggu Gusti Allah. Ayo mayak titegese dinane teko dalikal yaumum apa mengkono dina. La takallamu ora bisa caturan ora bisa ngomong fihi ing dalem takalam hasfun mana iku apa buang idat taeni tatakallam. Dadi lafal takallamu iku asline tatakallam takallamu tegese yo wicara utawa caturan utawa ngomong
apa nafsun awa-awaan illa biizni angin kelawan izini Allah Ta'ala. Paminhum mongko iku setengah sangking makhluk ayahil khol-holki tegesiyo setengah sangking makhluk sakiyun. Yo ono makhluk kang ciloko. Wa minhum lan ono setengah sangking makhluk iku si Allah. Iku sa'idun bejo. Dadi ning dunya niku ana makhluke Gusti Allah niku sing cilaka, ana makhluke Gusti Allah sing bejo. Lah makhluke Gusti Allah sing cilaka kuwi sapa? Makhluke Gusti Allah sing cilaka yaiku makhluke Gusti Allah sing ora gelem nyembah nyang Gusti Allah. Tegese kiambake ora gelem iman, ora gelem nyembah nyang Gusti Allah. Lah makhluke Gusti Allah sing saidun iku napa ya wong sing bejo yaiku wong sing takwa marang Allah berarti nglakoni marang dawuh-dawuhe Allah ninggal larangan-larangane Allah. Kutiba tinulis kulun sekabiane saben-saben suwiji fil azal ing dalem azali. Fa'ammal ladzina syaku fa finnar lahum fiha jafir wa syahikun khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma syaa rabbuk inna rabbaka fa'alul lima yurid. Shadaqallahul azim wallahu a'lamu bissawab. Al Fatiha. Alhamdulillah. Ya Allah.